paranmu sadurunge tak ilangi cagak ing sirahmu. Tambuh kelawan aku. Raden Gatutkaca satriya ing Pringgandani. Putra Rama Werkudara Bupati Anom Pringgandani. Bali takon sapa anu? Konku dangkek kupingmu ta apa? Sekabat lungkrang gawana mburi saka negara Ngastina. Banjur duweni sedya kekarepan tumancik negara Ngamarta kaya nyatane pendirangan mripatmu. Wah, ya blak kotang terus terang kaya dene aku kalan para kru bakal mertapa ana negara kene, ana ing tapel wates negara Ngamarta. Ora oleh yen sliramu bakal mapan ana kene nglakoni mertapa, njaluk palilah marang Sinuwun Prabu Puntadewa. Ora usah. Iki ngono bumine pangeran duduk bumine Puntadewa. Mbah Guguk Makuta waton sliramu ora kena dielingno kanthi becik. Ora minggat saka ngarepku, aja takon dosa sliramu tak dadekno tumbal negara Ngamarta. Waladal. Kakejero kaya manuk branjangan kopat kapi kaya buntute ula tapak angin. Sliramu sing ora minggat saka ngarepku, kelakon tak dadekno wirang ana alun-alun kene. Waladal tampan ana tangane Gatutkaca parat. Waduh, keriye. Ayo nono kasih kok. Ayo, Pak, Pak,